Jaranan campur sari soto menika inggih menika atraksi Singo Barong Singo kasusul Barong. dening Banteng Putra Panunggal. Tasa amuk Sura Mrata Jaya Mrata Jaya Ludira Waraga naga baronge putra manunggal. Wes. Minangka atraksi kang terakhir saking putra manunggal. Boy. Amit pasang kalimat amit. Boy saya. Loh. Oh. Loh. Sing ati-ati lan sport koyo wae. Woi. Aja kanthi nyerempet keyboard, boy. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah. Yoso. Aku tak lungguh ngarepe keyboard. Timbang keyboard nglimpang larang regane. Loh. So. Le. Woi. Jos ya. Wes. Ya wonten wae pangestu mon. Lo. Ayo. Cak Ho. Cak Saloho. Sendika dawuh man. Ketok iki gawane sing endang iki. Iya. Sowetel kok. Iya. So. Wes. Ceritane wayang Jawi. Dari kalau semanten wonten satu kali carita wonten ing tanah pulau Jawa. Ing praja Ngalengka diraja Wonten satu kali pun negari Ngalengka diraja kang dadi arane Rahwana raja arane. wonten satu kali pun panguwasa kang nggadahi watak angkara murka Budi Candala. Gawe geger nyolong Sinta Kang damel gegering Indra Dewi Sinta. Anoman samsu tumanda. Ugi wonten satunggal kewala Alengka wis dadi awu. loh ayo Jroning praja putra manunggal manah.
budaya. Ayo bacut geger, bacut geger. Putra manunggal, woi. Woi, Prabu Singabarong. Mas. Yo. Lo. Ah, so, yo, so. Pas lali, oi. Yo, hey, yo, yo, ho, yo, sya. Amit pasang kalimat amit, boy. Nyuwun tawe pangestuan, nyuwun tawe pangestuan. Boy, aku sing teko, Pak. Iki aku sing teko ya, Pak. Jenengku Kerangkul ya, Pak. Lo. Ayo man. Os. Lo. Yo so. Yo so. Yo. Aku yo melu teko, Pak. Koma. So. Yes. Yo. Bakso imbuhe pentol, bojo loro rebutan bakso. Putra manunggal. Aku Jowono Cemeti salamu dhewe ora diarani sarmeja ana pitike aja gelo wis carane yo so hey budale bareng bali emat
bareng. Bareng terus peteng ngono lho. Ora, padha lanange kok. Oh iya. Loh. Hehe. Iya so. Ha. Ayo Pak, tolong aku jogono cemeti ya Pak ya. Hei. Oh. So. Bandenge budal dhewe. Ngenteni bandeng jero kesuwen budal dhewe.
Sing jero sing jero. Satrio ning putra manunggal. Salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kullil mujahidilillah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala nabi habibillah Bapak Ibu kita sedaya jalar istri anom lan tuwa mumpung urip ana alam donya limang waktu do lakonono salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala nabi habibillah sallu ala nabi Muhammad Allahumma shalli alaihi salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Salna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah
salatullah salamullah ala yasin habibillah وصلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah وصلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله ambok Surabroto Jayabroto Jayaludira wis waroko waroko noko barok putra manunggal wis ya sah wis oh soslo lah ayo Pak ayo kek bali Pak kek di papan dunungmu Pak iki wis sore Pak yo toso yos yo los so los so Amok Surabroto Jayaludira. Aku balik nang papan dunungku ya, Pak. Pak, balik nang aku nang papan dunungku ya, Pak. Papan dunungku ning Jogring Saloka, Pak. Yos. Menika setunggaling atraksi Singo Barok saking Pujangga Putra Manunggal sampun sirna saking paninggal. Mugi-mugi dados panglipur kagem masyarakat warga Gog Bantur Timur. Ing mriki kula salihu ugi wonten Yuli Klungsur ingkang dados talange pangandikan saking Putra Manunggal. Mobile ingin kawula matur awal hingga akhir boten keladuk duka kirang tata kawula nyuwun gunging samudra ingkang tanpa upami. Insyaallah mangke dipun lajengaken sak bakdanipun Isak kanthi season angka kalih. Nggih usana ing mriki kula akhiri wabil taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.